marani dhek bae gelem mlebu geng iki. Ya wis, aku setuju karo omonganmu. Ayo parani. Wis, mlebu geng kene ae, geng larva wong ora gas kabeh. Aku tuh dari Aku orang kedaman bukimu tau gelar fakir kan sekolah ke sekolah iya bener iku omongan gila. Kok masih nungguin? Gengku wong yang terbaik. Wis, gak sesuai. aku gak ada ngaku dari kawa. Iku bocah ayo diparani. Apa kowe ngelek-ngelek nang gengku? Gengmu kan elek, orang tak jadi geng gak guna. Iya, geng elek gak usah akeh ngomong. Gengmu ora kene ngomong. Rumah samu gengmu api. Gengku jane apik. Gak usah soalim kowe. Mas mandek mas tukaran maneh. Wis ora kakek ngomong kowe, pokoke sesuk kowe kudu mlebu gengku apa genge dekne. Aku langsung ngegeng-gengan. Aja soalim kowe. Pokok sesuk kowe kudu milih gengku apa genge dheke. Lek gak milih awas kowe. Ambekan nenono iku sing jenenge Zila. Areke milih gengku apa genge wong gendeng-gendeng. Ora usah ngono geng kampungan kowe. Banyak sesokan kowe. Mas mandek aja geger. Kowe sesuk aja lali, kowe kudu milih gengku apa genge dheke. Kowe kudu milih geng sing paling apik. Sesuk tak tunggu jawabanmu. Enak telepon. Iki namanya siapa ya? Halo Zil. Halo, iki siapa ya? Aku iki Selfie. Aku mau ketemu geng Larva lan geng Saturnus. Kene dikongkon milih salah siji geng. Aku wedi Zil. Ora usah mlebu geng dekne lan ora usah wedi diancem. Aku duwe rencana apik. Rencana apa iku Zil? Sesuk kan prei, apa kene ketemu nak taman cedek omaku? Jam piro, Zil? Jam 09.00 isuk, kowe isuk ra? Yo aku isuk, sampai ketemu sesuk yo, Zil. Iya, Sel. Zila. Yo, Sel. Rene. Kene ku kaya nduduhi dekne yang geng-gengan iku ora apik, ora iso akur, mesti ana permusuhan dan gegeran. Dadi kene ku kaya nasihati kabeh. Apa rencanamu kowe ora gawe tambah masalah? Aku ora ngerti, Sel. Muga-muga ae kene ora kena masalah. Iya, muga-muga wae kene ora kena masalah. Amin. Bele wis sak mene, wis ayo mulai, wis arep dhuwur. Iya, ayo mulai. Iku jilelan Selfie ayo diparani. Sil, Sel, kamu sudah melu geng sapa? Aku karo Selfie ora gelem melu geng sapa wae. Kene kan sepanjang sekor sapa wae. Gengan iku ora api, ora iso kancan karo akeh arek. Mending kowe bubar. Wes gak usah akeh ngomong kowe, pokoke meneh kudu milih gengku apa geng Larva iku. Aku ora gelem geng-gengan. Bocah kakek ngomong, kan kudu milih gengku apa genge dekne. Wis yo tak mulai dhisik. Aja mlayu kowe. Wis yo tak mulai dhisik. Woi, aja mlayu kowe. Dudu bae kula
ngapura, Mbak. Ya ora apa-apa. Mbak, kenapa Mbak? Kenapa yang sakit? Ora ya ora apa-apa. Coba Mbak kula ganteng ngajak. Ayo berdulu bulan deh. Apa kue kok bodoh melayu-melayu? Ini terbuka, aku udah disukani pilihan, kan lari-lari. Jadinya mana salah sisi nih, harapan apa yang satu terus? Iya mbak, aku udah kali selfie tiga milih satu salah satu balik, geng. Terus kue melok gengsisan, gengnya apa? Sajane gendengan iku ora api sabdina pikiran wae. Nggih, Mbak, kene padha gegeran mboten saged akur. Wis gengdengane dibubarake wae. Gendengan iku ora api. Kula sampeyan nang ngenane tarik. Menawi gendengan iku mboten sae, tapi lare-lare mboten kula bubar. Kuwi ora sing gelem nuruti ya. Yo, aku ora gelem bubar. Apa maneh koncoan karo geng larva. Apa maksudmu? Omonganmu gak kena dipercaya kabeh. Yo aku ora gelem geng-gengan karo gengmu. Apa maksudmu? Apa maksud biasae? Wis ora usah genggengan maneh. Yo, kuwi lek ngomong kudu sopan. Yo cenar ora duwe tata krama. Kowe iku pengen duwe kanca sing apik apa ora? Ingin Mbak. Aku ora gelem koncoan karo gengmu sing ora enak karo gengku. Maksudnya mbah iku ora usah genggengan iku gare loro ati. Yo bener, makanya gak usah gendengan maneh. Aku setuju karo omonganmu. Geng-gengan iku jarakno perpisahan. Mending awan dhewe koncoan wae. Yo wis kene saiki koncoan wae. Lah nek ngene kan sae nggih, Mbak. Ya wis, saiki kowe koncoan sing apik, sing akur, wis ora usah genggengan meneh. Genggengan iku gare geger-gegeran. Nggih, Mbak. Matur suwun, Mbak. Jenengan sampun ngandeni arek-arek supaya arek iso koncoan api, gak usah geng-gengan. Matur suwun, Mbak. Wis iki koncoan ae kabeh. Wis ora usah genggengan meneh. Nggih, Mbak. Mbak, Mbak.